Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari balik ini kakak tekan sini mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, la haula wala quwwata illa billah. Sholatan wa salaman ala Rasulillah. Wallahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para bapak-bapak, ingkang kula hormati ibu-ibu, mbak-mbak lan sedherek-sedherek, monggo lan rumiyin kita aturaken raos puji syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Amargi saking rahmat lan pitulunganipun Allah, kita ditakdiraken saged rawuh nderek ngaos sesarengan, ndonga sesarengan, ngaji sesarengan. Mugi-mugi langkah kita sedaya saking griya wau dicatet dening Allah sebagai amal ibadah. Allahumma amin. Sholawat ugi salam mugi-mugi tetep kalimaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi harapan kita sedaya diakui sebagai umatipun lan pikatuk syafaatipun. Allahumma amin. Alhamdulillah. Pripun Bapak Ibu kabare sehat sedaya? Alhamdulillah sehat. Mbak keseh wonten sing garap sawah napa niki nek arani matun, apa tak ditandur. Tandur nggih. Di akad pati niku kula golek ndi? Ibu-ibu kok kene terus tandur, Bu. Piye to, Bu? Tandur niku napa nonton kali mundur. Nggih, nek nonton kali maju jenenge napa panen. Nggih, nggih. Nek tandur niku nontone kali mundur. Nek ngarep pati kali maju napa mundur? Maju. Kebalikane nggih. Mugi-mugi ingkang nandur apa ingkang panen sedaya barokah dening Allah. Allahumma amin. Sakniki kita mboten tandur nggih, Mbak. Mboten. Kaos dari badan. Alhamdulillah. Biasane yang menten sami napa ngenten iki nek boten kaos. Nek layan-layan napa dulu. Alhamdulillah berarti kau malam ikan istimewa. Biasanya layan-layan ini kok ngaos berarti setiap jangkah kita kau di ngapura dini apa lan diangkat derajate likuli sayin tolikon wa tolikon janah ma'al ilmu. Bahwasanya segala sesuatu itu wonten dalane lan dalan menuju surga salah satu kali dengan belajar ilmu agama. Makanya monggo kita niati ngaos sesarengan nggih Pak, Mbak. Bu. Monggo nika sampun maca Yasin, Istighosah, nika sedaya kali amin wau. Non saya kira wau mungkin sasampunipun surat Yasin wau, maos surat Al-Ikhlas nggih Bu. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kanca niku lho Mbah non saya Bu. Jenengan pesak ning niku nggih maca dulu lho. Nggih to, qul huwallahu ahad. Itu sing tenggen air niku lho. Iku mau nek tiyang ngertos niku kanca niku nggih ikut dipikir. Lah kita sebagai manusia niku wau ndonga sesakang wau namine nggih dipikir. Kados pendahuluan ingkang kula waos wau, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Wong sing beriman eling dzikran kepada Allah dengan ingat sebanyak-banyaknya. Tujuannya supaya kita hidupnya tenang, tentram lan bahagia. Mugi-mugi kita sedaya selalu pinaringan urip tenang, tentram lan bahagia. Barokah lan diridhoi Allah. Allahumma amin. Nur saya Bapak Ibu, surat Al-Ikhlas kita nek arani Al-Ikhlas napa Pak? Kulhu. Kulhu niku diarani Al-Ikhlas sebab setiap yang maca niku senenge maca kulhu ya Bu. Nur saya
Kados nek tareh ngoten lho. Sing ngimami bacaane panjang-panjang kali kulo kita seneng ngendi? Kulo. Kola opo? Kulo wae kan. Dah genah. Lah maknane ngeten, kulo niku walaupun surate pendek niku nggih niku ternyata niku sepertiga dari bacaan Al-Qur'an pahalanya. Barang Rasul niku memantu dumateng istrine garwane ingkang asma Siti Aisyah. Ya Umairah nggih Bu. Nah istriku yang kemerah-merah itu. Mbak kok saya jenengan teng istrine nate nyebut ngenten. Mbak itu saya kemerah-merah. Saya istri tercinta kalau dan juga sebutannya kon Rasul dumateng istrine. Menawa sira arti tidur badhe tilem wacanan katamno Al-Qur'an. Ya Rasul, pripun carane ngatamne Al-Qur'an badhe tilem ya Rasul. Terus Rasul matur, ada bacaan yang pahalanya sama dengan tiang katam Al-Qur'an nggih menika maos surat Al-Ikhlas ping 3. Nek satu kali niku padha karo sepertigane napa Al-Qur'an. Nek ping 3 berarti padha karo katam Al-Qur'an. Sakit tos daya Ibu Mas dulu. Allah Ahad, Allahus Somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Niku nek badhe napa tilem nggih monggo nggih Mbak Bu, Mbak diusake dieling-eling nek badhe sate maos napa surat Al-Ikhlas. Diwaten nek saged diusapne kan seluruh tubuhe. Nah niku terus napa kok surat Al-Ikhlas kok diarani napa niku surat ingkang bobote ageng wonten nggih Bu, Pak. Ternyata surat Al-Ikhlas niku Rasul niku asbabun nuzulipun. Asbabun nuzul sebab turune ayat. Sebab turune surat Al-Ikhlas niku Rasul niku ditanya oleh tiyang napa niku kafir Quraisy. Kafir Quraisy niku manggone berarti tembak Mekah. Nah niku ditanya, "Ya Muhammad, sebutno ciri-cirine Tuhanmu." Dadose tiyang kafir niku pengen ngertos ciri-cirine napa niku tanda napa tentang Allah. Allah ki piye Tuhanmu? Nah, terus akhirnya turun ayat. Turun apa Bu? Ayat. Nah, turun wahyu. Terus akhirnya turunnya kul huwallahu ahad. Hai Muhammad, katakan Allah niku Esa. Allah Esa berarti Allah niku satu. Bener nggih Bu? Nek Allah niku wis sapa siji, mungkin aku karan ya Bu. Kita tiyang nyopir ngono sewu. Kok sing sopire niku loro nek kita pripun nak rebutan ya Bu. Nah, stop pengen ngalor, stop pengen hidur. Bingung. Lah niku logikane ya makane dunia ini yang kuasai Allah satu tunggal. Nah, makanya Allah wonten kalih apa wonten tiga bingung ta nggih. Nah, makanya Allah namung satu Esa. Terus Allahus Somad, Allah niku tempate mohon pertolongan, tempat bergantung. Terus nek kita niku ndonga kena masalah napa mawon terus sewu nek kita Allahus Somad niku belum masuk kita masuk ning ati pikiran. Insyaallah datang pertolonganipun Gusti Allah. Allahus Somad Allah tempat kita bergantung, tempat kita mohon pertolongan saking sedaya masalah. Mun sewu kita terus dayanya gak ada masalah kok mboten Bu, Pak. Ada cilik pun gede niku mesti gadah masalah keluarga ibu, masalah anak, masalah istri, suami, masalah tiang sepuh, kerjaan, tangga, sedaya ya. Nah niku nggih wonten masalah. Lah sedaya masalah iku nyuwun pitulungan dumateng Gusti Allah. As-Somad. Lam yalid wa lam yulad. Gusti Allah itu ora duwe anak, ya ora dilahirne. Nah ngoten nggih. Ngoten. Dadi lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ki ora padha karo makhluk liya. Dadi mengke kita maca kulhu nggih napa kita pas terjemahan itu dalam hati terjemahane nek Allah niku satu Esa. Allah niku nggih
kudune awake dhewe nyuwun pertolongan amargi Allah ya ora dianakne lan ora beranak. Ora enek makhluk pun sing sama sing menyetarai dengan kekuasaane Gusti Allah. Mengapa diarani surat Al-Ikhlas itu bobotnya besar? Ternyata intine berat. Ngoten lho Ibu nggih. Makane kok sampai pahalane akeh iki nyapa ngoten lho. Terus fadilae yang purun maos kulhu wae. Pertama niku nek tiwas ping 3 padha karo katam Al-Qur'an pahalane lho Ibu. Terus nomor kali dibangunkan rumah di surga. Masya Allah. Diarani yang sukses itu yang benjing dibangunnya rumah wonten surga. Niku nek diwaca ping 10 nggih Bu, Pak. Kita kepurun maos surat kulhu ping 10 niku dibangunnya rumah di surga. Alhamdulillah. Terus nomor kali 3 ne urip kita di barokah. Artine barokah itu uripe tambah api, tambah manfaat, keluargane nggih tambah sae, amal ibadah nggih tambah sae. Alhamdulillah. Terus sekawan harapan cita-cita kita mudah tercapai. Kita purun mau napa Mas Pak napa Bu? Mau surat Al-Ikhlas. Terus digenter kulo. Nggih, wiritane nggih kulo bacaane nek kula nggih surat tahajud niku pertama nggih sing diwaca nggih surat apa Al-Ikhlas. Kulhu niku nggih Bu, wis kulhu. Sing ganjarane akeh nggih gampang. Ngoten nggih. Terus napa kali nggih dimudahkan benjing urusanipun lan dijamin masuk surga. Niku kan tetep au diterima ning surga berarti masuk surga. Pripun Pak saged kami nggih? Sing fadilah iki kita belajar apa niku surat Al-Ikhlas. Artinya inti pokoknya Al-Ikhlas itu kita nyuwun pertolongan dumateng Gusti Allah. Iki nek diringkes ning malih surat Kulhu niku. Ana Pak Al-Ikhlas e Pak. Niku titik temune dumateng napa? Kita niku mohon pertolongan dumateng Gusti Allah. Jadi kita nek gadah masalah apa hajat di pawacane napa mau bakul Kulhu. Waca Kulhu niku lho Pak. Terutama kata-katane napa? Allahus Somad. As-Somad itu kan semua ada juga ya Asmaul Husna. As-Somad. Alhamdulillah. Terus non sewu padahal mau sak lanjutnya mau apa Bu? Al-Falaq kali An-Nas. Lah nek Al-Falaq kali An-Nas niki namanya surat penjagaan. Apa Pak Bu? Penjagaan. Akhirnya biar kita itu dijaga oleh Allah supados boten kena napa tiyang jahat baik dari setan utawa makhluk itu terhindar dari santet, terhindar dari sihir. Nah, asbab nuzulipun surat napa niku Al-Falaq kali An-Nas nggih. Surat Al-Falaq kali An-Nas niku nek ngarani niku Al-Mu'awwidhatain. Apa Pak? Al-Mu'awwidhatain. Artinya dua surat yang turunnya bersama. Lah nyapa kok bersama? Ngoten nggih Bu. Nah, ternyata niku asbabun nuzule Rasul niku dipegel dibuweti kali tiyang Yahudi. Niki manggene teng kafir Yahudi. Niki manggene teng Madinah. Madinah niku pundi, Mbak? Madinah Kulon. Nek kita ngediot. Teng Madinah. Lah Rasul niku kena sihir, disantet ya Yahudi niku. Namine Labib bin Aqsam. Sinten Pak? Labib bin Aqsam. Makane nggih putu napa anak aja dijenenge Labib nggih Bu. Niku tiyang ingkang nyantet nggih Rasul. Labib bin Aqsam niku kok becik dengan Rasul sehingga namanya Rasul sakit. Kepalane sakit, badane terasa sakit. Lah akhirnya pun malaikat Jibril ngaturi dumateng Rasul, ya Rasul sebenarnya engkau kena sihir. Nah niku Rasul mawon kena sihir nggih Pak Bu, napa mawon kita manusia biasa. Ngoten lha hikmahe niku. Lah berarti kita disuruh napa nyuwun perlindungan dumateng Gusti
Zaman. Namanya surah apa Bu? Zaman. Rambutipun Rasul niku dipendhet kali Labi bin Asyam wau. Diikat teng sisir. Sisir Bu. Jukas. Jukas niku rambute Rasul, rekmone Rasul dipendhet diubetne teng sisir terus digandene kali pelepah kurma. Pelepah kurma niku nggih gane kurma niku. Wite apa niku pelepah niku. Pelepah kurma nggih pelepah. Lah niku terus ditutupi watu gede teng lebete sumur. Nah, terus Rasul nyuruh sahabat Ali niku supados mendhet napa niku rambute wau dipendhet. Saestu dipendhet langsung niku turun ayat. Rasul disuruh ndonga kul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Terus nyambung kul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Pas diwaca kul a'udzu birabbil falaq niku talinane wau jumlahe wonten 11. Lah surat Al-Falaq kali surat An-Nas niku nek digabunge jumlahe ya wonten 11 ayat. Pas diwaca niku dening Rasul kul a'udzu birabbil falaq. Utus setunggal taline ya Bu. Taline rambute Rasul wau jumlahe ana 11. Diubet-ubet ning sisir. Terus kul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq putus ates ping 2 sampai jumlahe 11. Pas entek taline 11 niku wau putus, sakite Rasulullah langsung sembuh. Ngoten. Dadose nun sewu Pak. Dadi jenenge sihir santet napa temun mulai zamane Rasul sampun wonten. Lah solusine nek wonten tiyang kenging santet napa temun niku ajane Rasul diwacane surat apa wau? Al-Falaq kali An-Nas. Biasane ditambah ayat kursi. Ngoten. Lah supados kita mboten kenging tenun santet kejahatan tiyang menawi pagi dan sore niku nggih diwaos napa kul huwallahu ahad wau al-ikhlas terus maknane Al-Falaq kali An-Nas. Dadose 3 surat niku. Surat pertama al-ikhlas niku mohon pertolongan pada Allah. Nomor 3 niku Al-Falaq kali An-Nas niku nyuwun perlindungan penjagaan dumateng Gusti Allah. Memang nun sewu nggih Pak. Memang kita hidup teng masyarakat. Kadang nggih tiyang wonten sing seneng, wonten sing mboten. Lah mboten menungso tok. Setan nggih berusaha menghalangi mboten seneng dumateng tiyang menungso. Lah carane supados kita terhindar dari kejahatan menungso, kejahatan setan, kejahatan jin. Kita mas napa wau surat Al-Falaq kali An-Nas. Aku iso Bu Fatimah. Nggih menawa nek kita wonten tiyang ngaos mirengaken nggih Bu. Dimirenge ganjarane sami. Ngoten lho nggih. Nek saged nggih berusaha untuk dipelajari. Supados kita terjaga. Dipun saged kitane nggih Pak. Terus iki kula ngaos niku monggo kita maos napa niku kulhu ingkang kata al-ikhlas niku artine kita nyuwun pertolongan dumateng Allah, terus kita nyuwun perlindungan penjagaan dumateng Allah dari kejahatane manusa kali kejahatane jin setan maos surat Al-Falaq kali An-Nas. Terus nek Pak Yai Banjai Daud napa Pak Danang napa Pak Nabi ngejak kita maos napa niku digosah kok maos surat napa niku 3 wau nggih Bu. Artine kita nyuwun perlindungan dumateng Gusti Allah. Dipun saged dipahami nggih Bu Pak. Nah, terus kita maos wonten oleh-olehe ben awake dhewe entuk penjagaan saking Allah maos napa Al-Falaq kali An-Nas. Terus nun sewu. Niki niku kita lakukan nyuwun perlindungan dumateng Allah niku penutup kula bahwasanya kesimpulannya kita nyuwun pertolongan dumateng Allah tapi ada sesuatu yang menghambat pertolongannya Allah. Nah niki ada yang menghambat pertolongan Allah kita datang salah satunya sifat sombong. Sombong itu menolak kebenaran. Ayo ndonga yu, ayo ning masjid. Moh. Kata-kata moh niku berarti menolak apa kebenaran. Diarani tiyang sombong niku
tapi mboten sombong. Tiarani sombong itu artinya menolak kebenaran. Dinasihati wong sing berbuat apik ora gelem mlete. Lah niku artine sombong. Dadi tiyang nek mboten sifate sombong, gak gelem diajak kebaikan, kebenaran gak mau. Niku pertolongane Allah sulit datang. Nek kita tawadhu berarti pertolongane Allah mudah napa datang. Omongan saking sinten wae sekirane niku sae walaupun saking lare cilik, kita kok purun ngrungokne niku artine tiyang tawadhu. Malah cah cilik awakmu kok omonganmu gak gelem tak dateng ngeten niku namine sombong. Lah niku pertolongane Allah akan sulit. Tolong kalih tiyang ingkang gadah utang tur wis mampu ora gelem nyaur. Terus saya nggih Bu, wonten sing dagang biasane diutangi tiyang kok gak gelem nyaur. Lah hati-hati nggih Bu nggih. Nah wonten tiyang kok utang dan nek tira sing nyai kula nek tiyang ben umure dawa gadah utang. Harapane ben iso nyaur. Tetapi nek wis duwe mampu kudu segeranya nyaur. Tiyang pun gadah utang kok ora gelem nyaur. Iku berarti pertolongane Allah napa sulit datang. Cece lare mboten anu blas lho. Urung duwe-duwe lho ni aku ora iso nyaur utang. Lah iki niku cece nggih Bu. Tapi wis duwe wis kudu wajane akeh, duwite akeh nggih utang 300.000 gak gelem nyaur. Lah niku berarti napa pertolongane Allah sulit datang. Ngaten nggih Bu sakit kali nggih. Sedaya tiyang nggih kadah untuk lubang dari lubang biasa ya Bu. Tapi ojo sampai duwe niat ora nyaur. Bisa ditagih akhir-akhir. Terus lanjutnya Bu, pertolongan Allah yang sulit datang bila kita menjot mutus bersaudara. Biasanya kaitannya kali kita tahu waktu utangnya wapi-api tembunge gosok ditagih ngejak tukaran. Akhirnya putus bersaudara. Jadi tiyang ingkang mutus persaudaraan nggih pertolongane Allah sulit. Dipun saged dipahami ya Bu? Umuri to bukan iya iki salah ya Bu. Sing sae tersiah liyan sinten mawon kita berbuat al-ihsan Abdul Ihsan. Sing diarani wong sing apik iku wong sing duwe ati. Nek kita utang ya segeranya. Nek durung duwe ya ngomong sing sae nggih Bu. Aja tambah musuhi ditulung tambah mentong. Terus lanjutnya pertolongan Allah yang sulit datang. Kalau nek dulu kan pertolongan Allah mudah datang. Dan itu tapi ada yang membuat pertolongan Allah sulit datang. Itu bila kita durhaka menyakiti hati orang tua. Wong wis mati ya Bu. Mboten purun dongane niku nggih nyakiti ya. Nggih Bu nggih. Ya wong tuwa iki sing dibutuhne iki donga ning alam kubur ke anake kok gak gelem dongane blas. Dan itu sama dengan durhaka kepada orang tua. Wala takuna ufin, ojo nyentak, ojo apa nyentak kok getak jenengan kadang-kadang. Niku dumateng tiyang sepuh. Nah niku intinya sesuatu yang tidak menyenangkan ke orang tua, menyakiti niku bisa menghambat pertolongan pertolongan Allah. Terhadap guru juga. Kita sebenarnya kan semua ada guru. Kita apa ature gurune ditaat. Insya Allah pertolongannya Allah alhamdulillah. Itu nggih Bu Pak saged diwangi nggih. Mugi dadi keterangan ingkang manfaat lan diiringi dengan ridhone Allah. Monggo kita doa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hadin alaina fi sakaratul maut wa najatan minan nari wa fa'inda al-hisab. Rabbana bilamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah.
semua takdir yang baik ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Ya Fatah iftah qulubana ala ta'amil Quran, baca pembuka rahmat, bukalah hati dan pikiran kami semua untuk bisa mempelajari ilmu Al-Quran, ilmu agama sebagai sumber kehidupan kami ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas sholihin, Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, jadikan rumah tangga kami semua rumah tangga yang tenang, tentram, bahagia dalam lindungan-Mu ya Allah. Karuniakan pada kami semua anak keturunan yang soleh-solehah, yang taat, yang selamat beruntung dunia akhiratnya ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, jadikan di penghujung usia kami semua dalam keadaan iman, Islam, husnul khatimah. Mudah lancar menyebut kalimat la ilaha illallah. Allahumma ighfir lana wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni dan sayangi kedua orang tua kami dan mertua kami ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum. Ya Allah, ampunilah dosa dan dosa kami yang telah meninggal dunia ya Allah. Berilah penerangan dalam alam kuburnya, hindarkan mereka semua dari siksa kubur dan masukkan mereka semua dalam surga ya Allah. Irhamna ya Allah, sayangilah kami ya Allah. Hasbi min su'alil mulki hajati. Ya Allah ya Allah, kami semua di sini bersimpu mengharap ridha-Mu. Karena itu ya Allah, kabulkanlah doa-doa kami, kabulkanlah hajat-hajat kami, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mekaten bapak-bapak, ibu-ibu yang ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi diiringi ridhonipun Allah lan hidayahipun Allah, wonten ginalan manfaatipun, wonten kirang lakunipun nyuwun pangapunten ingkang sakaka-kakakipun lan matur suwun rawuhipun kurang-kurang kirang lakunipun nyuwun pangapunten. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.